Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'syiral muslimin, jamaah sholat Jumat Masjid Syamsul Hadi Mutih Tegalrejo Sawit rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken rasa muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi siang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman Islam, kesehatan, kesempatan umur panjang, katitik saged sareng-sareng tindak dhateng masjid, sareng-sareng nuhoni panggilanipun muadzin nindakaken salat Jumat kanthi berjamaah. Sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta risalah, beta ajaran agami Islam, agami ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Monggo-monggo kita sareng-sareng ningkataken iman saha takwa dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kula panjenengan sami sareng-sareng nindakaken perintah-perintahipun Allah lan nebi menapa ingkang dados laranganipun Gusti Allah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing wulan-wulan menika kula panjenengan sami memasuki wulan rendeng, wulan Jawah. Pramila alhamdulillah hari Jumat ini Allah paring nikmat ganjar Jawah. Kula panjenengan ananging selaku seorang muslim tasih saged kersa tindak dhateng masjid nuhani kewajiban kula panjenengan selaku tiang-tiang muslim. Pramila tiang Jawi ngendikaken Jawah niku saking tembung Jawah sejone uwah. Nah, Anwar Zaid ngendikaken jaa rahmatullah, datangnya rahmatnya Gusti Allah. Pramila Kanjeng Nabi ndhawaken ketika hujan turun kula panjenengan kapuri ndonga Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, mugi hujan ini membawa keberkahan tumrap diri pribadi, keluarga, umumipun masyarakat kita sedaya. Pramila seorang muslim ketika dihadapkan dengan berbagai macam problematika kahanan hidup, kita belajar supados belajar lila legowo, boten sah grundel. Alah Jumat-Jumat ya dadak udan barang ya ngopo. Awit grundelipun jenengan menika boten saged ngubah kahanan. Pancen niki musim udan, musim Jawah ya jenengan grundel bebasan ping 50 bentet nggih tetep Jawah. Mboten saged jenengan grundel ya Allah Gusti, mbok iki panas ngentang-ngentang, nggih mboten saged ngrubah kahanan. Pramila kita selaku seorang muslim
harus belajar memahami berbagai macam kahanan hidup. Sareng-sareng belajar sinau urip, sebab sinau niku boten kudu diperoleh di bangku-bangku sekolah. Di dalam tatanan kehidupan kula panjenengan sehari-hari, kita tasih saged sinau urip. Alhamdulillah wonten ing siang menika, dikala manusia disibukkan kesibukan dunia, dosami makarya nyambut damel, wonten peken, wonten mergi ageng, wonten kantor, wonten tempat-tempat pekerjaannya masing-masing. Kasunyatan kula panjenengan dipilih dening Gusti Allah sinau jaudan jawah tasih kersa tindak dhateng masjid. Menika nedahaken bila Allah tasih memberikan kesempatan dumateng kula panjenengan sami. Allah tasih memberikan titik iman wonten ing manah kula panjenengan sami. Pramila monggo iman ingkang tasih tumemplek wonten ing diri pribadi badan wadak kula panjenengan menika estu kita jagi, kita pupuk lan kita lestarekaken. Kita kedah syukur dhateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Udana kaya ngapa nyatanipun tindak dhateng masjid gur cerak, mak cingkrik pun dugi masjid. Lah menika kedah kula panjenengan syukur. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pramila sebagai seorang muslim dalam hal beragama, kula panjenengan saged nindakaken sekawan perkawis. Nomor setunggal dipun wastani tawasud, moderat. Anggenipun ngrasuk agama Islam, ya ora kaku banget ning ya ora luber banget. Ling siji kaku ngekeng, duwe prinsip nak ora iki ora, kabeh salah, sing bener aku tok, kabeh bid'ah, sing sunah aku tok. Kita beragama dalam posisi tawasud, moderat, seimbang, adil, tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri. Harus seimbang. Ya ora kaku saklek banget, ning ya ora gampangke. Kados jaringan Islam liberal gampangke. Ajaran agama iso di otak-atik gathuk. Kedah tengah-tengah, alhamdulillah Islam yang ada di Indonesia, nderek para guru-guru ngaji kula panjenengan sami menika fa insyaallah Islam yang moderat, mau menerima berbagai macam perbedaan cara pandang menika. Nomor kalih tasamuh utawi toleransi menika ing ateges kita tidak boleh mengganggu peribadatan agama lain, kepercayaan orang lain. Ya pancene kepercayaane agamane kono ya ngono kok, ya wis ben ngono. Kita tidak boleh menilai, memvonis ataupun bahkan menjustifikasi, menghukum. Wah, kowe syirik, kowe musyrik. Pancen niku agamane beda dengan kita. Ya kita harus bisa mentoleransi, wis ben kono. Lana a'maluna walakum a'malukum. Kowe ngamal ngibadah sesuai dengan keyakinan sing mbok yakini benere,
aku ya tak ngamal ngibadah sesuai dengan keyakinan sing tak yakini bener. Lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Menika. Nomor 3, kita kedah mengembangkan sifat tawazun, seimbang di dalam melaksanakan perintah agami ataupun di dalam melaksanakan ketetapan kehidupan di dunia, sak saged-saged belajar seimbang. Wonten mahfuzat ngendikaaken ikmali dunya ka'annaka ta'isu abadan wa mali akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan engkau akan hidup selama-lamanya. Beribadahlah untuk akhiratmu seakan-akan engkau lusa besok akan menghadapi kematian. Nah menika kula panjenengan supados kersa saged seimbang anggone makarya nyambut gawe ngupadi golek upaya semangat, semanten ugi anggenipun ngibadah ngumawula pados sangu akhirat ugi kedah tetep semangat. Nomor sekawan ingkang terakhir, kula panjenengan selaku seorang muslim sak saged-saged amar ma'ruf nahi mungkar, tansah ajak-ajak kesaenan dateng sinten kemawon lan belajar mencegah kemungkaran, kemaksiatan. Minimal diri pribadi keluarganipun piyambak. Lamun kula panjenengan kersa nglampahi sekawan perkawis menika, fa insyaallah gesang kula panjenengan sami badhe pikantuk ridho perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala. Maka tenan cekap semanten khutbah Jumat kula mugi wonten manfaatipun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa ta'afani wa iyyakum fi zumratil muwahhidin wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in warham ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka syami'un qaribun mujibud da'wat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.